Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik wa ma kana rabbuka nasiya. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati. Hal ta'lamu lahu samiyya. Wa ma natanazzalu. Wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara. Wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara semangsane dadi akhir apa al-wahyu apa wahyu ayaman ing dalam pira-pira dina. Ketika wahyu rontok terlambat waqara lan dawuh sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh li Jibril maring Jibril. Dawuh ngaten ma yamna'uka an tazurona aktsara mimma tazurona. Mau te apa iku yamna iku ngalang-alangi apa maka ing sira. Antazura ento niliki panjenengan na ing kita aksara ing luwih akeh. Mimman dibanding perkara tazuru kang ziarahi panjenengan ento niliki panjenengan na ing kita. Apa sing tumurun dawuh wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Wa ma natanazzalu lan ora turun sapa ingsun. Ora bakal turun ingsun, ila bi amri rabbika kecuali kelawan perintahe pangerane sira. Lawi tetep kedue rabbika ma ute apa wae bena idina kang ana ngarepe kita. Manane amamana tegese ngarepe kita min umuril akhirati saking pira-pira urusan akhirat. Wa malan perkara khalfana kang durine kita, rupane min umurid dunya saking pira-pira urusan dunya. Wa malan perkara bena dalika kang antarane dunya lan akhirat. Ma tegese perkara yakunu kang ana apa ma min hadal waqti sanging ila wektu ila kiamat saat tumeka maring jumene kiamat. Elawi tetep kedhe Allah taala ilmu dalika utahe ngerteni utahe mirsani mengkon-mengkono kabeh. Jami'i ya kabehane dalik. Wa ma kana lan ora ana sapa rebuka pangeran sira iku nasiyan iku zat sing lali. Di makna nasian lan maknane zat sing lali. Tarikan tegese zat sing ninggal laka maring sira kita akhiril wahyu lan ngakhirna wahyu angka sing sira. Wa Allah taala iku Rabbus samawati iku kang mengirani pira-pira langit, Malikus samawati tegese kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara baina huma kang antarane samawat lan ardh. Fa'budhu mongko nyembah sira utawa mongko ngibadah sira lagu maring Allah. Wastabir lan yo sabar sira li ibadatihi krana nyembah ning Allah. Manane isbir tegese sabar sira alih ing atase ibadah. Hal ta'lamu lahu samia. Hal ta'lamu ana ta ngerti sira Muhammad lagu maring asma Allah. Nggih, hal ta'lamu ana ta ngerti sira lagu maring asma Allah utawa yang dinamakan Allah. Kowe ngerti samian ing wong liya sing dijinakno Allah. Manane musaman tegese ingkang den jinakno bidzalika kelan mengkono-mengkono lafat Allah. La, iku ora bakal, ya ora bakal ning masa lalu, ya ora bakal ning masa depan. Wa yaqulu lan komentar utawa ngucap sapa alinsanu manusa. Manane manusa temungkiri ail mungkiru tegese sing ora percaya libati maring tangi saka kubur. Rupane Ubay bin Khalaf. Awil Walid bin Mughirah. An-nazilu ingkang tumurun fi ing dalem mungkiru libati fihi fil mungkir libati apa ayat ayat. Ngucape ngene, aiza mitna, aiza mitna. Aiza mitna ana nalik ana ta nalikane mati kita, bitahqiqil hamzataini asaniyah. Dadi waca aiza wa tasjilan dadi nasilno hamzah. Wa idkhali alif nang ngebon alif bena benal hamzatil ula biwajhiha. Manane hamzah tsaniyah lan ula, aiza biwajhiha lan wajah lorone idkhal, idkhal hamzah wa bainal ukhra lan antarane sing liya. Wa jamil idkhal ing kirang setunggal kira. Ma'aiza mamito ana ta nalikane mati sapa ingsun lan bakal proju ana ta bakal den taono ingsun hayan kali urip minal kubri sanging kuburan. Kama yaqulu kaya oleh komentar oleh ngucap sapa Muhammad bin Muhammad. Fal istifham mongko istifham utawi istifham dimakna nafi lan maknane nafi. Ela ukiya tegese ora bakal diuripno ingsun badal mati sawise mati. Iki pengucapane tiyang-tiyang kafir. Wa ma tamawi zaidatun zaidah li ta'kidi krana kiki wa kadza kaya mengkono-kono ziyadah li ta'kid ala mutilla. Warud dalan den tentang to den tolak apa qaulul mungkiri lil ba'di. Utawa warud dalan den tentang apa alaihi ala qaulil mungkiri bil ba'di bi qauli ta'ala kelan dawuh ta'ala awala yasku insan. Awala kurana tora eling sapa insanu manusa utawa awala yadzakkaru ana tora eling sapa insanu manusa. Akhire kita awala yadzkurul insan. Asluhu te asline yadzakkaru ala hadhi qiraah iku yadzakkaru. Ubtilat diganti apa atau tak dalan ing dalok tu khimat lan sing menapa. Tak fidzali ing dalam dal. Ubtilat ta'udalan wa udkhimat lan sing menapa dal fidzali ing dalam dal. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'at tarkuha te tinggal ikilah ibdalut tak manjen diwaca awal ayat wa sukun dzali lan sukun dzal. Wa fi qira'atin tarkuha wa sukun dzali lan sukun dzal wa dhammul kaf lan dhamma kaf. Jadi ya guru. Anna khalaqna. Ana ing satemene ingsun Allah khalaqna gawe sapa ingsun duwe ing manusa mingko sanging sedurunge iki. Tawalam yakulan ora ana sapa manusa iku sean iku perkara babar blas. Fa istadalu moko digawe dalil apa bil ibtida'i iklan ibtida' kawitan gawe digawe dalil alal i'adati ing atase mungkine balekno. Nah zaman rono wae iso digawe apa meneh wis ana materine malah gampang. Ana bahane. Fa rabbika moko demi pangeran sira lanah syuran lahu. Yektine bakal giring ingsun hum ing wong akeh ilmu kiri nanti ingkang ora percaya kabeh lil ba'di maring fat. Wa sayatina lan pira-pira setan. Enas mau tegese ngumpul ingsun pulan ing kabeh minum sange manusa lan setan. Wa syaitanahu lan setan-setane kulan. Tak kumpulna fi silsilatin ing dalem siji blenggu utawa siji rantai. Semalanut biron lalu mongko nuli bakal nekano ingsun ing kabeh setan tak balane khaula jahannam ing seputar jahannam. Min kharijiyah sanging jabane jahannam oleh tak tekakno jisian hale wong sing ngesot ala rabbi ing atase dengkul. Jam ujatin wa asu jusuyun au jusuyun min jasa yatsu au jasa yatsilu hotani. Sumalanan si ana mongko nuli bakal juku ingsun. Min kulli syi'atin saking saben-saben kelompok firqatin minhum wis kelompok ayyuhum. Utai dine firqa wa asad luwih banget apane ala rahman ing atase Allah ingkang rahman apane itian wanine jaratan tegese wanine jur'ah utawi jar'ah bener jar'ah. Sumala nahnu mongko nuli utawi ingsun Allah ala mudat sing luwih pirsa biladina kelan wong akeh bumpang teladi iku awla luwih berhak bumpang teladina iku awla luwih berhak biha kelawan jahannam ahakku tegese luwih berhak bi jahannam kelan jahannam. Maknane ahakku ail asad wa ghairuhu minhum sing banget bantahe ning gone jahannam wa ghairu lan asad minhum dibanding wong akeh. Apane silian apane mlebune dukulan tegese mlebune wahtirokon lan kobonge. Para da'u mongko ngawiti sapa ingsun bihim klan alladzina hum ola biha silia. Wa asluhu te asine silia suluyun min solia bikasri lam fatihah solia madine solia ya. Madine silia terus dijamakno ajan fuulun bikasri lam solia wa fathah lan fathailam. Wa im minkum lan ora ana setengah saking sira kabeh mamingkum ahadin sing siji lawari juga kecuali liwat ning neraka dakhil jahannam tegese sing bakal mlebu jahannam. Kana ana apa wurut ala jahannam. Kana ana apa wurut ala jahannam. Maksude ngliwati neraka ala rabbika ing atase pangeran sira iku hatman iku mesti maqdiyan tur wis diputusno. Maknane hatamahu tegese mutusno sapa Allah ing wurut ala jahannam wa qada lan sing keputusan sapa bi bil wurut ala jahannam. Lair iku ora bakal ninggal sapa Allah ing hukmal qada hu ing hatmam maqdiyah. Sumanunji sumanunji. Nak kira kita sumanunji wa fi qiraatin sumanunji. Sumanunji mongko nuli nyelametno ingsun musaddadan nunji wa mukhaffafan sumanunji. Alladzina ing akeh takwa kan padha takwa sapa ladina alladzina takwa. Manane medeni sirka ing sirik wal kufra lan kufur. Minha tak selametno sangka neraka jahannam. Wa nadzaru lan ninggal ingsun. Nah niki termasuk hebat Imam Suyuti. Pokoke sampean percaya mawon. Jadi maknane takwa teng mriki menghindari syirik mek kafir. Wa nadzaru lan membarno ingsun zalimin ing pira-pira wong zalim. Wong zalim sapa bisyirki kelawan nglakoni kemusyrikan wal kufri lan ngakoni kekafiran. Dados nak maksiat ageng niku ora sampe berstatus zalim. Nggih teleponan rokok tapi gak jero-jero. Fiha boten tenan boten guyon. Jadi Imam Suyuti nafsiri takwa niku wedi syirik lan wedi kafir. Nafsiri zalimin boten ana dosa gedhe namung bisyirki wal kufri. Napa bisyirki wal kufri. Fiha ing dalam neraka jahanam sisian hale gesot ala rabbi ta'ala rukab. Nggih terang rabbi dari rukab jenengan jamakno ing surat amin. Ing atase dengkul. Wa idza tus'ali. Pun kula terangaken nggih. Niki dalile ahli sunnah wal jamaah ya lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina napa. Terus niki rungokno ini ndak usah tersinggung. Misalnya sampean punya paham yang beda dengan yang saya jelaskan, nggak usah tersinggung. Nak salah ya tobat, nak bener ben tambah mantep. Aja wis salah, nak diomongi malah apa? Tersinggung, parah. Dados ngeten iki dawuh Allah Taala niki mboten gawe-gawe. Dados donya niku wonten niki donya sing kula nggone niki napa? Donya. Jeng ben niku sakwise kiamat namine akhirat. Kula baleni. Sing kula nggone panjenengan saiki wis diutang di macam-macam di kasus macam-macam niki jenenge napa? Donya. Terus setelah kiamat itu namine napa? Akhirat. Terus ana wa ma baina zalik. Ana wa ma baina iki disebut alam napa? Barzah. Lah ijma'e ulama sing ngamal ra manfaat donga ra manfaat ning akhirat. Jadi kula boten bela kelompok tertentu. Ijma'e ulama sing ana ning Quran niku amal ra manfaat sause wong ning akhirat. Iku akhirat itu alam sause kiamat. Tapi nak ning alam barzah yaiku alam antarane donya ambek akhirat. Itu banyak ulama sing yakin ijek mungkin dikirimi dunya. Cuma kaifiyah iku wong terus iki sitok darani bid'ah, sitok darani ora. Tapi ulama sak dunya sepakat, termasuk Wahabi pun sepakat nak wong ning kuburan ijek iso dikirimi donga. Buktine ana salat mayit. Nak kiriman donga ora manfaat kan model tahlil mitung dinan itu orang Wahabi anti, tapi mereka tidak anti mujarrodu kirim donga. Buktine kabeh mayit di salat. Paham ya? Cuma ketika model hitung dino, 40 dino itu banyak yang menentang. Itu terserah masing-masing. Tapi tetap mereka sepakat iso dikirimi donga. Bukti ini agar mayit disolati jenazah. Salat jenazah itu nak ra ono gunane lha apa dilakoni. Masuk kon ganti bojo ape, ganti omah sing duwe ape. Paham nggih? Abdul Hujan khairan, wa daran khairan. Jadi bangsa sing elek-elek kon genteni kabeh. Mun kapok di bojo niki, mun kapok di omah niki. Nang kula nak kondongan mayit ra pati tenanan, donga kabeh niku kadang ya rada-rada kriminal. Cuma berhubung bahasa Arab, kesane tak sakral. Tapi umpama bojone paham bengok-bengok tenan. Kiai ini donga Abdul Hujan khairan mun genteni bojo sing luwih apik timbang bojo niki. Maksudnya kan ngono. Omah sing luwih apik timbang omah. Mulane ana wong kiai ngakadno nikah nek nangis mesti ra pati nangis. Wong akad nikah mu guyon tok. Jadi barang sakral tapi guyon. Akad tok ngene, misale kula ngakadno roken wizawi juga ala ma amara wa bihi min imsakin bi ma'ruf aw tasrihin isa. Berhubung bahasa Arab sak jajal nek diterjemah. Tak kawekno sing yo nak tepak ya terus nak tepak pegatan ya terjemah. Aw tasrihin pisan artine. Pegatan kan? Lha kowe tak kawekno nak tepak ya terus min imsakin di ma'ruf, nak ora tepak pegang. Berhubung bahasa Arab, Masya Allah, amin. Padahal artinya, lha iku nak diterjemah kowe tak kawekno, nak tepak ya terus, nak ora tepak. Apa bengok amin. Lha iku untunge wong waline ya ora paham, biasane kawekno kiai. Hadirin yo gak. Dadi kaya sak. Akhirnya parah, murung-murung bakat nopo. Nanti min imsakin di ma'ruf ora terus, atau tasrim biasa. Gak tanggap ulama manane tasrih. Tapi berhubung bahasa Arab. Nah, amin, amin. Itu kali ndongakno mayit tak ngoten. Abdihu zaujan khairan min zauji. Nek diterjemah ra Gusti, jenengan genteni bojo sing langkung saya timbang bojo niki. Nanti terus lah mergi mun kapok. Berhubung bahasa Arab. Jadi sampean jangan ngira kalau ada ulama Wahabi maupun Syiah maupun apa saja yang menganggap donga ra manfaat agama itu tidak ada. Saya itu baca kitabnya orang Wahabi, orang Syiah, semua kitab pernah saya baca. Karena sholat jenazah itu waridah min Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam dan isinya menduk. Cuma ketika kaifiyah donga dipakemkan, ana 7 dina 40 dina, ini mulai banyak polemik. Tapi sing jelas asal tidak akhirat, ya, asal tidak akhirat. Iku urung ana kepastian ndak manfaat. Mergo disebut ning alam iki disebut lahu ma baina idina wa ma khalfa. Nah iki ana wa ma baina dzalik. Lah kita wis mati iku sok ben urung tok akhirat, tidak ning alam nopo? Ya iki jenenge ma baina dzalik. Iku antarane kiamat ambek donya sak iki. Paham ya? Jadi ini ben sampean jelas. Kula kan meyakini 7 dina 40 dina ana hadise ya omong meneh ora hadis. Cuma nek kendarane ra manfaat ya omong, wong micek ning alam. Wis pokoke padha ora ana dalile, padha menenge ngene nggo padha dilakoni. Wong iku fane ya dhewe-dhewe. Nggih penggemar napa? Nek sing nom-nom padha ora paham, wis penting nyet tahlil gak suwi ya wis seneng. Lalu di tonggo ora percaya ngirimi donga ning masjid. Ya, tapi nek ono tahlilan teko terus. Sesuk tak tok lah. Gus. Jenengan nak wong alim. Kula niku gawe sinten organisasi jenengan takut. Cara jenengan manfaat ta ora. Ya wis padha ke teko mau tahlilan cara ke manfaat. Di manfaat Gus ngergani tonggo wis kira-kira ngono iku. Nah ini kalau cerita dalil ya. Jadi orang yang nggak tahu itu kan selama ini yang dipakai dalil tidak manfaat itu dalil akhir. Itu memang ijma' ulama nek ning akhirat ora iso dikirimi donga. Lah kok ora iso sing ngirimi lah wis mate. Ojo ora aneh kan mergo sing diarani akhirat itu bar kiamat. Lah iki jek ana nas wa ma baina dzalik. Iku antarane dunya ambek napa akhirat. Sampeyan kudu percaya mbek Quran. Ora usah fanatik nemen-nemen. Niki mboten bela-bela, mboten order-orderan. Nggih alami kalau sebagai wong alim nerang niki. Ada sesuai buku pembelaan terhadap dalil nggih mboten purun. Lho iki urusan-urusan ilmu, urusan. Niki kula baleni malih nggih. Dadi ndongakno mayit mesti manfaat. Cuma sing waris sing mesti benerin pancen salat. Soal 7 dina 40 dina urusan masing-masing. Sing biasa tahlilan di jenengan tanggung jawab ning pangeran, sing nentang kita jawab ning niku urusane dhewe-dhewe. Tapi sing paling wajib tanggung jawab sing sering salam tempel iku mesti iku. Nah sing liyane penggemar to. Ora kena hisam niku, ora karep. Paham. Lah lewat alam barzah ini niki rungokno tenan. Tak alime Sayyidah Aisyah mawon nate salah paham. Dia ngira barzah itu ndak. Sehingga ketika ada dua perempuan Yahudiyah yang terpelajar, Aisyah itu bersedekah itu, terus Yahudiyah tadi bilang, ya Aisyah, semoga Anda diselamatkan dari siksa kubur. Ini hadis sahih itu di Bukhari ada. Aisyah tersinggung. Bagaimana mungkin Anda mendoakan saya selamat dari siksa kubur? Siksa kubur itu tidak ada. Yang ada hanya dunia dan akhirat. Jadi Aisyah saja pernah berteori demikian. Yang ada itu hanya dunia. Setelah si dua Yahudiyah tadi pulang, Rasulullah rawuh. Ketika Rasulullah rawuh dikonfirmasi sama Aisyah, ya Rasulullah, apa betul di kuburan itu ada siksa? Nanti Nabi setelah itu dapat wahyu dari Jibril, dawuh pangeran, ono mat. Semenjak itu Rasulullah isti'adzah min azabil qabr. Terus kita terus dipakai sause innaka hamidum majid. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin. Itu menunjukkan nah azabil qabri itu belum azabin. Nah, jadi tahu sebelumnya dia mlebu neraka itu kudu siap-siap ngadepi siksa napa? Oh, min azabil qabri min azab. Itu kubur macam-macam terus. Cara kiai-kiai cerita dari labange tak blarak-blarak. Dari kancaku malah seneng Gus lha. Kok aku kuburane sithik ora iso obah. Kapok ketemu cangkem elek. Seneng aku Gus. Nah, labange tak blarak-blarak ulane gedhe lha lha padha kesepite gedhe. Dene gedhe kuburan cilik kan. Malah sing repot nak labange cilik Gus. Iso mlebu nang ndi-ndi. Mergo nak gedhe malah napa? Padha iso obah. Jadi kadang kiai niate meden-meden malah di logika sing. Makanya wong pancen kudu ya itu tadi ilmu pancen butuh didialekkan. Lha opo muni gede-gede barang. Wong hadise ora ono ora kubedi ora barak-barak ya ora ono. Kalau sini lha opo nabi bakat barak-barang. Mungkin anak basa Jawa. Jadi kadang kiai-kiai itu berlebihan carane kiai gambaran. Akhirnya wong ora ngandel kan, mergo berlebih. Pokoke ana siksa. Kok mungkar nakir, wajur nopo sawalang wae. Walang gede mesti ora. Pokoke dari ajur sawalang wae. Pokoke ana siksa. Boleh kita penting ndonga wa min adabil. Iku wa ma baina. Itu jelas dengan tafsir ini. Ma yakunu min hadzal waqti ila qiyamis sa'ah. Ini dawuh Imam Suyuti. Imam Suyuti ora Muhammadiyah, ora PKS, ora Wahabi. Mboten iki ben ngerti, kalau teori barzah itu ada mulai dulu dan tidak ada ulama Wahabi sekalipun yang menentang manfaat itu. Itu catat. Saya sering baca karangannya. Enggak ada karena manfaat itu jelas karena semua orang Islam di dunia melakukan sholat jenazah. Padahal wongnya wis mati. Kalau karena mati sudah tidak manfaat, kan nggak perlu sholat. Paham ya? Kan selama ini alasannya wis mati, ra iso untuk ngamal. Lah buktinya wong mati disolati. Mau diajakno proposal, mau ben dudine digendi macam-macamnya apa. Tetap semuanya ijma. Paham ya? Karena masih di alam barzah. Lah semua dalil tentang yang tidak manfaat itu jenenge ning alam akhirat. Nah, akhirat itu sausnya terjadi ini kiamat. Jadi pentingnya ngaji be wong alim. Jadi roh duduk persoalan. Roh duduk napa? Persoalan. Niku boten firqah-firqah sak dunya sepakat nek isih ning alam barzah. Iki jek iso dikirim ngamal asal matine Islam. Ya asal matine napa? Kok boten saged jenengan pikir. Kalau wonten tiyang nakal preman, tapi matine iman. Wong niku nggih preman paling populer, namanya Harun di masjid-masjid dan di musala. Lah kok boten misalnya preman mati, asal Islam, syarat Islam. Iku gemen muakal koyo preman, mabuk. Akhire mati ini pas mabuk. Gemen dadi wong nakal. Wae kiai meden-meden wong nakal contone dene. Jadi dene digawe teladan mbek pangeran lho wong dolan nakal mergo kowe contohku. Iku jek entuk peluang terus swarga mergo dieret-eret buat dina kiai ngrasani dene. Dibocor. Contoh, masa dia mati ini iman. Lagi ini mati ini iman, jadi peluang berguna kok. Jadi kemana pertama wong sing kecelakaan mergo numpak sepeda motor ceroboh iku ndadekno wong tak dunya. Ati-ati nak numpak sepeda motor. Dia jadi korban pertama. Sopo sing roh dirine pengiran? Wae ora ono. Mane wong Islam bodhi ngabujal gak nyebut gatel. Jadi wong nakal-nakal populer di masjid-masjid. Ayo kiai sapa sing ora tau nyebut sinten. Iku contoh terus. Cuma sayangnya dia kan mati kafir. Akhirnya ora manfaat. Umpama dia mati Islam kudu di peluang masuk surga. Ini penting zaman roh. Jadi asal matine Islam. Sebab niku wong kene balik ning mburi. Imam Suyuti nafsiri zalimin sing mati kafir. Dan itu binafsil Quran. Kabeh Quran agar innal ladzina kafaru sing ora diharapan sing wa matu wa hum kufar. Jadi wong kafir dan mati dalam keadaan kafir. Itu di Quran mesti ditakkidno wa matu wa hum kufar. Dan mereka saat mati juga dalam keadaan. Terus karo dene ngeten to. Iki penting kula aturaken. Alam barzah kok boten enten sepundi. Wong Nabi Adam nganti saniki ya rong kiamat ya. Ini rumono tenan bahwa teori saya benar. Nabi Adam nganti saiki kan rong kiamat ya. Nggih to. Nah, mereka itu belum mati betul. Kalau belum mati betul itu masih bisa dihidupkan. Ini bukan batas berdua atau wewe atau setan boten. Batas sing ana hadis. Buktinya ketika Nabi Muhammad untuk sholat zakat, Nabi Musa protes. Kenapa Nabi Musa itu protes? Mergo dekne ning alam akhir. Jadi masih bersentuhan dengan alam dunia. Rupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukti bahwa alam barzah itu beda dengan akhirat. Buktinya masih bersentuhan dengan. Oh, nah soal sing klenek-klenek mulai ketemu kali Joko iku urusan sing klenek-klenek. Buat sing wonten hadis ini, ora sampean terusno dhewe. Yo Gus kula nate ketemu Mbah niki Sultan niki wah. Nah para pembuat critakno dhewe ya repot. Cerita ketemu kali Joko, cerita ketemu Ratu Khidir, cerita ketemu Prabu Sopo. Wah ya repot. Mboten kula namung cerita sing wonten hadis. Semua hadis sepakat ketika Rasulullah untuk wahyu 50 sholat, sinten sing keberatan? Nabi. Itu hadis sahih apa enggak? Sahih kan mutawatir, no? Kenapa kok masih bisa? Karena Nabi Musa belum di alam akhir. Masih belum di alam. Masih ada hadis sahih lagi ketika Rasulullah haji, Musa itu ganteng, koyo wong asli Sanua. Musa itu ganteng koyo wong asli Sanua. Wajahnya kemerah-merah. Mergo Nabi kalau haji, beliau pernah haji, ketemu Nabi sinten. Jadi Nabi nanti tawaf, dia ketemu Iblis, Dajjal, dia ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi. Sampai rasa takut. Jadi Dajjal orang mlebu Ka'bah, pokoknya ceritane hadis iku Dajjal niku tawaf. Nututi Nabi sinten. Kita ganteng, kita picek elek, piting. Ngono kritinge barang sifat. Nabi ku gak tau karek nyifati Dajjal nopo. Jadin kokoten, kriting tapi kriting kaku. Nah, kriting kira ana nomor dene. Dadi jadin ku kriting kokoten. Dajjal iku sifate kriting. Terus picek mripat kita. Niku dalam gambaran surah niku to ngejar Nabi. Ketika Nabi tanya Jibril itu siapa itu Isa, lah sing elek iku sapa? Iku Dajjal, napa? Ya bolak-balik tadi karena Nabi Isa masih di alam. Dipaham ya, jadi ana lagu ma baina aidina wa ma khalfana, ana wa ma baina. Jadi jelas ini ana dunya, ana akhirat. Nah, akhirat itu bar kiamat, nggih bar napa? Nah, pas mati nganti kiamat itu jenenge wa ma baina. Iku ora bela-belanan kelompok tertentu wonten iki Quran gitu. Jadi kita kudu yakin ana wa ma baina disebut min adabil. Nah, dari sing disebut ning gone Quran an-naru yu'aduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumus sa'ah lagi adkhilu ala fir'auna asaddal. Jadi an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Fir'aun sak bala-balane saiki mau disiksa tapi mau dingetok. Yu'raduna disiksa tapi ora nemen-nemen. Mau dingetok. Mergo nek pangeran nyiksa tenanan ya ora nduk salah, wong ora kok akhirat kok disiksa. Piye wae lagi prosedur siksa alam bar. Jadi ku ayat paling jelas an-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Jadi Fir'aun saiki sak bala-balane wong salah bedina iku di nget mbek neraka. Tapi urung tenanan. Mergo wong urung oleh mlebu neraka saiki, paham? Mergo urung napa? Akhirat. Jadi cara prosedur wong kaya lagi wa yauma taqumus saah, nah kiamat iku wis terjadi lagi adkhilu ala fir'auna asyaddal azab. Lagi Fir'aun sak balane dilebokno neraka. Ku jelas berarti ana alam sedurunge akhirat. Iku alam di mana wong nakal-nakal disiksa yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Paham ya? Lagi kok awit akhirat napa adkhilu ala fir'auna asaddal. Jelas ya, terus wis jelas. Jadi kowe kok misale lah nek wong mukmin ya ora disiksa tapi ya nikmati ora maksimal kok ning swarga. Kabeh hadis sahih. Niku ana kabeh hadis sahih tentang nikmate wong mukmin mok kon turu tok. Ning alam umpama ning akhirat swarga, nikmate mau kon jari-jari 1100 kelon mangan. Tapi nek nikmate ning alam barzah nek hadis-hadis mok ketika ditanya lulus, nah kowe kon. Jadi mau sing tok siksa ya mung trimo wau, enggak maksimal. Sing tok nikmat nggih mboten napa? Maksimal. Disebut wa ma baina. Jadi eling-eling ya, terus alam barzah iku binasil Quran. Nggih, binasil Quran. Iku lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina. Paham ya? Terus ada alam itu. Cuma gini wau polane wong padha ora roe wae, pokoke saiki kita yakin ana siksa kubur, ana naimal kubur. Rasane piye ya mati. Ayo dijajal. Paham ya? Terus ya dirasakno. Tapi ora kok ngirimi surat, dituruki malaikat. Paham ya? Terus niki wau kalau balik ini keterangan wau. Niki termasuk konsisten Imam Suyuti sebagai ahli sunnah wal jamaah. Beliau nafsiri summa nunajjil ladzina taqaw ay syirka wal kufra minha. Wa nazaru zalimin wong zalim bisyirki wal kufr. Terus kula suwun niki sampeyan nampa dados wong khawarij. Wong khawarij itu nafsiri wong zalim wong sing wajib sek digoiri mahali. Semua kesalahan disebut zalim. Misalnya wong tau zina, tau mateni wong, tau nyolong, tau korupsi, iku zalime. Nek zalimin neraka selawase, iku cara wong khawarij. Nah, cara Ahlussunnah sunnah wal Jamaah selagi zalimnya itu tidak kafir, tidak syirik, kategorinya tetap tidak zalimin. Mau disebut mujrim, mujrim itu orang dosa. Tapi tidak sampai orang nopo kah? Mereka khawarij itu ngelo-ngelo malaikat tenang. Dia udah pendapat kan yang ditakoki ini debate ini rumah tenang, debate tokoh ahli sunnah ini cuma Musa Al-Asy'ari wong khawarij. Menurut Anda orang mukmin yang fasik itu tempat di mana? Ya ada tempatnya sendiri. Si khawarij ini ngalim. Orang mukmin menurut Anda di mana? Di surga. Orang kafir menurut Anda di mana? Di neraka. Kalau yang mukmin fasik pernah zina, pernah bunuh, pernah korupsi, pernah macam-macam, ada tempatnya sendiri. Menurut Anda. Tapi di Quran kan hanya ada surga dan neraka, ya pokoknya dibikin tempat sendiri. Arab yang enggak beda lagi, masih mendingan di Arab, pokoknya dibikinan. Jadi akhirnya dia bingung berpendapat dhewe. Akhirnya debat mana ahli sunnah Mu'tazilah bodoh nganggur ya, ini mau parah nanti. Nah ini mau kula lah setuju. Bolehkah mengatakan saya mukmin insya Allah? Saya mukmin insya Allah. Rata-rata ulama bilang boleh. Alasannya nak kowe ngaku mukmin berarti padha karo kowe ngaku ahli swarga. Karena wong mukmin mesti mlebu swarga binafsil Quran. Tapi nak muni ana mukmin insyaallah, aku mukmin insyaallah. Kesane kan nglaceng iman, ya mukmin insyaallah. Tapi ada mengatakan boleh, alasannya mungkin kualitas iman kita tidak ndadekno kualitas iman sing ndadekno mesti nopo swarga. Jadi akhirnya ulama ngopo debat masalah boleh enggak mengatakan anak mukmin apa? Nak cara kula mboten tenang. Pokoke nek takoki agama maupun Islam, iman. Bener ta ora rodok tapi iman. Pokoke temene ojo muni insyaallah. Karena kesannya kan barang yang begitu jelas, Anda ngomong tidak kados kula ngaji sore wau. Jika Anda bisa yakin seyakin-yakinnya 1 ditambah 1 adalah 2. Kenapa Anda tidak bisa yakin seyakin-yakinnya kalau makhluk pasti ada khalik? Kalau balik ini balik. 1 ditambah 1, 2 itu kan tidak kelihatan. Tapi kamu yakin seyakin. Kenapa Anda tidak yakin seyakin-yakinnya ketika dibilangi alam ini ada yang menciptakan? Jadi saya lagi, buat anggap waras seorang misalnya, siji tambah siji, insya Allah kali, insya Allah kali. Loro tambah loro, insya Allah kekal. Sesuai ngono, lah nak saya mukmin insyaallah. Lho artinya iman kan yakin nak pangeran Allah, nggih mboten. Berarti la ilaha illallah insyaallah. La ilaha illallah. Insyaallah jan kabeh kiai sak umate. Saya pernah ketemu kiai tawaduk gitu. Cara kula nggih angsal, terus iman kita kan ra mesti. Wah nak angsal neraka, Pak. Ora ketemu kula dempel. Tidak bisa, dalam kepastian hukum harus jelas. Soal konstitusi saja harus jelas. Pak UHP saja harus. Apa urusan iman gak jelas? Lho nggih to, sampean muni mukmin artinya kan yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Berarti kalimat tauhid kan bagi kita begitu jelas. Tapi mbok tambahi ngono cangkem elek, mbok sarape. Bet ngoten. Kula cara sing aran jek urip tak protes tenan. Sampeyan rasa kuwatir kula kuwalan, mbok ulama era apa-apa, kok sampean jenggal melok. Lah nek ngoten niku nuruti cangkem elek. Niku padha karo guyonan anak tapi niki nyata, guyonan tapi nyata. Ya ada seorang kiai rondo engke. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Allah sampai taala warahmatullahi taala. Iki tok kiai sithik-sithik ada hadisnya enggak? Kan hadisnya kan warahmatullahi. Waktu dia pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Malah parah meneh kok. Salah wis salah malah dia beri tanpa ta'ala. Wabarakatuh malah parah meneh. Niate nglurusno tapi luwih. Lah ya ta'ala kan sak kalimat, dia malah muni tanpa ta'ala. Dadi wong ora terlalu asobiah malah naik, terlalu asobiah malah nopo? Iki pertama kan assalamualaikum warahmatullahi taala. Dene mangkel ono taala iku mangkel. Mergo dianggap ora ono sunnahe Kanjeng pas wae di lokiran pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wa barakatuh. Malah parah nambahi tanpa barang. Ya cuma gara-gara nopo atau asu. Nganggep PPI insya Allah itu tawaduk terus sampai kalimat iman ditambahi apa-apa. Nah kalau pulang ya saya mukmin. Tapi kalau bilang Anda mukmin berarti Anda pasti ahli. Ya tidak apa-apa kan. Soalnya saya bilang mukmin, berarti suatu orang pokoknya aku wong wong aku iso yakin nek dapat iki mesti loro, ya aku yakin nek alam raya iki mesti ana sing enggak. Nah dari segi ini Imam Suyuti benar sing diarani dolim wong sing nglakoni kemusyrikan atau kekah. Iku dalam bahasa Quran. Nah sama nangklep. Karena wong Cina wong mateni wong korupsi, wong maksiat-maksiat. Iku jenenge wong bodho. Nah dalam bahasa Quran wong nopo? Saiki ana wong yakin nek racun niku mateni madhor. Dene yakin, jenenge racun mateni. Terus ana pakanan sing ana racune diombe. Iki mesti kasusé ora roh. Utawa nekat kemungkinan ora roh, kita napa? Iki istilah Quran dalam bahasa gitu lebih dikategorikan wong bodho. Disebut amilus sayyiat bijahat latih. Nggih, amilus sayyiat napa? Bijahat. Jahala itu bodho. Nah, ini terus jadi polemik-polemik antara ahli sunnah, khawarij, mu'tazilah, mas. Tapi kalau suwun mungkin ngajine tafsir Jalalain, ya soalnya saat ini derek tafsir Jalan mawon, sing diarani wong zalim bisyirki wal kufri. Ya napa bisyirki? Cuma ya sampean ya cuma maksiat kemarin rokok. Wow, kan kecemplungnya kan jero-jeronan lho jare. Ngendikane pangeran kan aku roh ndi sing paling pantes jero ning neraka. Lalu jari Abu Hurairah ngelantos saking Kanjeng Nabi, pokoke wong pasti ceblok nang neraka. Ku winginge ceblok nganti tok kok ri jahanam, kok riku telenge neraka niku 70 tahun. Pun eling-eling dadi munggah itu gak kebayang. Sampeyan diceblokno, iku nganti tok ngisor, iku ngenteni pinten? 70. Iku maksudnya Allah luwih pirsa sapa sing paling jero. Ya, nak kowe rada iman terus rondo bulet paling sak meter cebloke lho. Ana sing 2 meter, ana sing cebloke ngantos pinten? 70 tahun. Termasuk yang innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Iku cebloke pinten? 70. Wis ora kebayang. Mangane kula nu setuju model Abdul Qasim Al-Junaidi ketika dia ana wong maca yauma nahsyurul muttaqin ila rahman. Wong-wong takwa itu kan digiring ning Rahman. Aku mau digiring ya. Kena apa ya kalau Qasim Junaidi? Aku sampai pengiran, jadi aku ora ngalami digiring. Digiring lak rong tok, aku tok. Ya ono wong suci parah, ngomong saya naik iki. Ya dene alasannya jelas. Orang-orang sufi itu kan saking dekatnya Allah itu dia sudah ma'allah, sudah nopo? Sudah saking dekatnya dengan Tuhan. Lah orang-orang yang ma'allah itu fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Jadi ini saking parake pangeran jejer pangeran. Lan nek ana mutakin digiring ning Allah dene aku mau digiring. Lah aku sawar. Aku sapa? Jadi nek digiring aku adoh didekatkan apa? Jadi Abdul Qasim Al-Junaidi kau gak melok kelompok itu. Rumasane wong-wong kan dekne dadi wong dolim ora maksudnya aku sapa? Wis awak iki. Innal muttaqin jadi fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Jadi kalau suwun di masalah keyakinan kelompok di monggo, tapi sing jelas sampean kudu yakin alam barzah itu ada. Nggih. Alam barzah napa? Ada. Sebagian ayat disebut wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'ats. Jadi wa mi waraihim lan sak ngarepe alam-alam dunya menuju kiamat ono alam napa? Alam barzah itu batas akhir ila yaumi yub'ats. Nganti ngenteni terjadine kiamat. Itu jelas ayat yang begitu sharihah. Nah akhirat di alam barzah itu beda. Yaitu akhirat ngenteni ila yaumi yub'ats. Eleng-eleng. Kadang mari kita ini sudah sentimen firqah, boten enten firqah-firqahan. Kula ngaji ku jujur. Kula ora ada kepentingan apa-apa. Pokoke nek cara terminologi Quran hadis itu dunya barzah akhirat. Lah kabeh nas amal sing ora manfaat iku ah. Paham ya, no? Eleng-eleng. Nak barzah masih mung. Soal kayak tiang terserah macam-macam. Misalnya orang-orang Wahabi itu tidak percaya ngitung dina ini 40 dina ini, tapi percaya sedekah. Alasannya sedekah itu hadisnya mutawatir. Kenapa? Yaitu ada seorang perempuan tanya, ya Rasulullah, bapak saya itu meninggal tapi belum sempat haji. Belum sempat apa? Apakah saya menghajikan dia? Kata Nabi, andai kan bapak kamu punya hutang, apa kamu sahur? Ini rumah orang tenang. Kata anak itu, iya. Iya ya Rasulullah. Begitu juga kalau dia hutang haji, ya harus kamu sahur. Fadainu wa ahakku bil qadha, utang mbek pengiran wajib. Saiki pertanyaan ngene, bapak wis mati tek terus diutang. Umpama mbok sahur kuwi ora manfaat, lha apa dikon? Nah, berarti status bapak tetep duwe. Tapi kabeh ijma' ulama lewat dhewe Nabi wong diutang nek ditaur anake melok bebas. Padahal bapak wis mati. Jadi mak masalah kita kan nambahi ono tahlil macam-macam, lembah iku urusanmu, golek-golek ono kono hadis. Ten mboten niku lah. Tapi nak ulama tak donya termasuk Wahabi sekalipun itu kalau masalah utang sedekah nu ijma. Saya baca itu di sarahnya Bukhari. Semua ulama tak donya ijma karena itu hadis sahih dan mutawatir. Kenapa kok mutawatir? Karena pertanyaan itu di depan umum pas Nabi haji wada. Itu semua ulama mencatat haji wada itu minimalnya ngikut itu sekitar 12.000 orang. Dan Nabi tanya jawabnya di depan umum. Pas itu di depan apa? Umum sehingga mutawatir. Ya Rasulullah, bapak saya ini sudah meninggal, tapi ingin haji. Apa perlu saya hajikan? Kata Nabi, iya. Nanti kan bapak kamu punya utang, apa kamu bayar? Kata anak itu, iya. Ya begitu juga utang be Allah fadini wa aku bil. Padahal si mayit ini kan sudah mati. Utangnya oleh disaur. Nah, gara-gara hadis itu ono terus sing ngiasno. Nah, bapak dhisik ngamale pas-pasan kan mbok kirimi ngamal. Nah, dhisik ra sempat di masjid mergo melarat saiki anake wakaf atas nama bapak. Lho kias ngene iki mbok salaman teman-teman yo kowe keliru. Wong piye wae asal usule ono. Ono makit ale cara bahasa usul fikih ono apa? Lagi di bapak melarat, di anake sukses. Nah, bapakku kepengen wakaf masjid ora kesampean saiki tak wakafno atas nama. Karena yang disebut Nabi itu haji dan utang. Nah, haji dan utang itu ada ulama mengatakan pokoknya semua kebaikan. Cuma delalah dalam konteks tanya jawab dengan Nabi yang disebut. Tapi kan kamu bisa meneruskan, misalnya bapak merasa sempat wakaf tanah di masjid, Gusti ini dikelola wakafno atas nama. Terus diperkuat lagi hadis udhiyah yang di hadis sahih hadis nopo udhiyah. Rasulullah ini nyembelih wedhus ini paling nah, wedhusnya bagus-bagus. Ketika nyembelih pertama Bismillah an ali baiti, ya Allah ini sebagai korban keluarga saya. Artinya keluarga ya anaknya, cucunya. Yang kedua nanti kita, ya Allah, mulanya kira korban. Nah, yang larat-larat terus ana ku. Mulane kula sering gojol. Kula nu anggere taun nggih korban, tapi perasaan kula sering rugen, sering musuh. Kok sing korbani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus yang satu di sebelah Nabi, ya Allah ini mewakili semua umatku sing gak kelar. Jadi nak wong kelar korban malah korbani dhewe, nak sing ra kelar korban malah mun dikorbani sinten. Jadi kira-kira yang luwih mandi wong sinten. Lha kok hadis apa? Yang satu ini untuk umatku sing gak kelar. Nah, alhamdulillah jadi saiki padha-padha. Paham ya? Sing mati sinten gak tanggung-tanggung sinten. Nah, tentu tidak semua orang menangi Nabi. Nyatanya bisa tergantikan. Akhirnya banyak ibadah-ibadah yang boleh diganti. Ini ngeling-ngeling itu tadi misalnya haji yang wis mati oleh kaji amanah. Oleh kaji nopo. Jadi dari peristiwa hukum ini akhirnya melahirkan kaji nopo amanah. Dan alhamdulillah juga KPI. Juga nopo. Mana pemriki pinten? 6 juta. Dengan kula 6 juta. 6 lebih itu. Ini 6 itu. Ya karek KPI ane. Dari kancaku, yo nek ben makbul 10. Nak 6 50-50. Nak servis makbul prima 20. Ya tapi harus sing kurang ajar. Kulo nu dikonco mbok wis tuwa meh mati. Nah kaji kan 40. Tak enteni mati niku 6 juta. Parah. Parah. Artinya nak kaji urip kan 30. Sampai ini mati itu mendut. Ya parah. Enggak, dari sekian bukti menunjukkan bahwa wong ning alam barzah itu dikirimi ngamal, termasuk dikirimi kaji. Bukti nama kaji amat, nah. Paham ya? Jadi dari sekian bukti itu membuktikan bahwa alam barzah itu ada dan masih untuk kiriman. Mana kula suwun sing wau sederenge salah paham, kula suwun tobat. Tapi aja krana atau biaya pancen riwayat-riwayat hadis begitu. Cuma sing tukang ngiyasno temenan-temenan yo tobat. Wong Nabi dawuhe terbatas kok terbukti yakso. Apa berlebih? Nah, jadi Imam Ghazali ngendikan ngeten, wong ora percaya kias iku yo ora duwe ora. Tapi ngiyasno berlebihan yo dadi bento. Kok sakit Imam Ghazali? Imam Ghazali ora nyontokno lucu. Misalnya Kanjeng Allah mau nglarang kowe jogeman muni Gus ning bapak mbok. Muni Gus ora oleh pokoknya nyadi. Apa meneh nangani kan ora oleh. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Wong sing mangan dunyane cah yatim zalim mlebu neraka. Aku ora mangan, munggah sak mobile kan gak pakanan ya ora iso. Lu ya cangkem elek pan apa? Lah tapi kok kiasne ora iso. Wong wedok iku lemah, dina kawin sitok apik, kawin akeh luwih apik. Mergo nulung wong lemah. Mungkin nak porsine papat telu isih apik, tapi dirima bulan sampe saiki tambah ora obat. Obat iki apik, ha tambahi sing akeh. Nah, over nopo. Jadi nggak bisa, dia mesti ada ruangnya, juga ada propor. Imam Ghazali jadi kias itu naik keluar, itu mesti masalah. Jadi misalnya Nabi mau menyebut utang, haji macam-macam, tapi tuan kuwabet, dungo batas nama nopo, masih. Waktu dungo 5.000, 10.000 nganti ya ini kuwabet kalau nyebut apa sih? Payah berkirim dungo itu, jeneng kita minta nak dengar kita. Sinten, lima. Barang. Paket keluarga apa paket? Terus. Aku ada kiai ini terus. Kita nak 5.000 mau amplop tok. Dan nak 5.000 mau tak nggo napa? Amplop. Wah, ya ngono wis kias ngono wis berlebihan. Napa? Artinya berlebihan gue ora usah kedetail iku akhirnya tambah rumpah. Kalau kena di wong tua mati, ketemu dari yatim, ya sama wong tua, engko ketemu. Kalau dia ngirimi bedak rumah, dia wong tua kelaparan. Ngirimi kok bedak nopo? Engko mangane yo bedino kok kirimi bedak nopo? Bedak nopo? Wah, sedeng wis mati, wis lemah kabeh. Wis setruk nang kono. Tahun pisan wong kok mun. Wah, mun mulai. Ya nang ini ya bedino, soalnya nak ngomong dia kayak dewe nabi. Yang jelas waktu itu nabi haji kan Dzulhijjah. Tanya jawabnya juga nopo. Itu yang disebut jelas nabi itu utang sama haji. Ya cuma itu tadi nabi terus bikin dia, andaikan bapak kamu punya utang, apa kamu sahur? Iya ya Rasul. Mulai terus akhirnya jadi ini, gua anggaran orang mati. Ini tidak ada utang, harusnya mesti dengan bebasnya ke Inggris. Lo anyaran jadi kiai ini buat nanti ngomong nganti saat ini juara dari melepas jenazah yang mesti ana lagi di sepuluh pangeran di sana dia ke atas masjid niki sami kata jenengan ini pokoknya ini kumpul di sepuluh pangeran. Banyak kiai yang tanya, "Gus, kenapa jenengan buat nanti di bebas utang?" Ngopo sing muni yo ora sing utang ya. Ngrameni sop. Ebro sing ditampa ebroke wong sing ngutangi. Lho sing muni gebiyan terus ora sing ora ngutangi mesti semangat. Kata hak adami sepuro gue. Kata utang sepuro gue, sing muni geru. Lha iku iso ngebrokno mai. Kecuali sing muni geru sing ngutangi. Nah iki kula terangno. Ya niki nek gadah utang, jenengan muni lah ora ono gunane tak omongi malah. Jadi ini ku formalitas, bisa jadi ini bukan enten manfaat. Semua gitu. Bukan sing nopo. Sebenarnya kalau yang benar secara pakai itu gini, keluarga kalau suwun nyauri utang itu. Soal kok sing ngibrokno kan ya karek terserah. Misale sampean ning kene wong mriki, kan utange mungkin ning Bantul kota, ning Pringharjo, kan ning toko-toko kan ora melok nekani jana. Yen nekani kanca-kanca akrab sing ora diutang. Sing ora ono urusan kok. Itu akan gugur. Bukan dari karuan mesti ae ora ono duit 10 juta kegowo napa. Majek jajal dealer. Nggih iya karo tak tak. Dealer sing nunggak-nunggak. Ora karo muni nggih lha iki. Kredite lho. Muni nggih mboten. Iya. Aneh-aneh wae. Jadi niku formalitas. Saya nggih, saya nek niku bener nek. Sampe wong mati terus akal. Saya. Niku setuju lho. Mun mayit iki saya nggih. Nggih, mesti bener. Wong tukang dino tukang mati ini nek mati ya ora iso apa-apa. Saya sangat bagi kehidupan bangsa dan negara. Niku bener lan niku mpun. Mulane kula gara orang mati malah mun nggih jelas sae niki. Ora trimo buta kesaksian mun jelas. Mun sae mun saged maksiat saged nopo. Sae lah. Niku bener kan niku gak dalil-dalilan bener niku. Gak usah golek napa. Mana ngebrokno utang, nah pendapat kula nggih gak apa-apa itu dilakukan, tapi jangan mengira itu hebat. Terus yang muni banter ya rugen barang iku. Yang enggak ada kaitannya ebro. Jadi ceritanya ngeten nggih, niki kula cerita hadis sahabat karo kalian harus percaya hadis. Suatu saat ada sahabat meninggal. Mbok riyen anggere wong alim seneng ngaji kok utange ya. Kulo yo rodok tapi si akeh aset kula, lha utang kula yo ora nganti kathah. Si akeh utange rugen ya. Utang kula iku warisane 2 juta, rugi 200.000 ya akeh. Rugi 200.000. Karena 2 juta saking aset kula kan gak ono 0, sekian persen. Tapi nek rugi utang 200.000 dikumpul sami 70% kok aset. Jadi ngaten kanjeng Nabi ku niki kita hadis Rasulullah itu rawuh teng sahabat. Padahal dia itu orang alim. Tapi utangnya kathah. Nabi tanya, hal ala sohibukum dainun, apakah kancami diutang? Nanti kalau bahasakan sohib, memang dulu bahasanya Nabi itu kalau bilang sahabat apa? Sohib. Jadi kan Nabi ya lucu. Mestinya perasaan sahabat itu murid-murid bahasa Arabnya tilmid, no? Tapi Nabi itu tidak pernah bahasakan sahabat itu apa? Tilmid. Bahasakannya apa? Sohib. Sehingga orang-orang sahabat disebut sahabat. Artinya ya agak lama, sahabat itu kan setara, no? Sohib maknanya kon. Padahal semua sahabat tidak punya perasaan kanjane apa? Kanjeng Nabi ya kan nggak level. Perasaannya mereka juga murid. Tapi Rasulullah itu kalau bahasakan mereka apa? Sohib. Mana istilah Quran juga gitu, wa ma sohibukum bimas. Jadi bahasa sohib itu bahasa resmi. Sebenarnya kalau perasaannya sahabat ya murid tidak apa? Ya misalnya saat Rukin ngomong Gus Bayu kancaku yang lama aku meneh. Kok pikirane wong kanca, wong ngalime padha kan, pikirane kanca kan tak level tak kelas kan gitu. Ya sajane ora apa kan misalnya sing aku kanca aku ya. Tapi itu adabnya Rasulullah, jadi saking tawadhunya beliau bilang muridnya dong. Sohib. Hal ala sohibikum din, apa kancamu iki diutang. Naam ya Rasulullah, dinaroni orang dinar itu karo 8 nopo. Ya kira-kira sak jam itu 4. Jam pinten? 500 pokoke sak dinar sekitar 4 nopo. Mulane nak maling diketok seperempate dinar rubu nopo? Rubu dinar ya sekitar berapa? 1. Nyolong iku nak sak grame 400.000, 100.000 salah. Pancen ada Jawa Arab kok. Nyolong nak duwe, pokoke iso diuangkan kuwi elek. Ning desa ku nek ana wong nyolong degan telu, iku jare tukang ngangon ngelak. Padahal degan telu regane 3.000, nek nyolong dhuwit langsung 2.000 eleke. Jadi nyolong yo lucu, pokoke gawe piye tapi sak donya sepakat. Nyolong gak duwe kok rada panas. Santri akrab, nyolong rokok gak padahal rokok yo larang. Tapi nek nyolong dhuwit paham ya? Nyolong duit napa? Enggak tak sarung kandang itu ora. Wis pokoke perasaane wong ora janjian itu. Tenan. Jamnya mereka iya lalu di alaihi dinaron. Tapi rapi lucune ngendikan ngeten iki rumono tenan. Ndak aku ndak mau nyolat. Tapi Nabi dawuh sallu ala sahibikum. Sallu ala sahibikum. Karena ana kancan salat. Jadi terus sahabat bingung, Rasulullah ora gelem nyolati tapi ngongkon kita. Itu saya sering ditanya orang, ini sirine nopo? Ya sirine ngeten, Nabi itu menghormati korban juga. Niki eling-eling nek sampean kepen para pangeran. Para pangeran dimulai dari ngakui hukumnya pangeran. Misalnya kalau kita kadang utang mau tuku mobil, utang mau bangun rumah, utang mau kebutuhan yang tidak pokok. Tentu tidak adil kalau akhirnya kita ora iso nyaur, sementara korbannya berjatuhan. Lho nggih, kan mboten adil nggih. Nek utang nggo mangan kan mungkin salah sing orang ngibrokno. Tapi utang kita kan gak nggo mangan, utang nggo tuku sepeda motor sing merek, nggo noto omah. Nggo mangan sing enak. Berarti sing utang sing estrof. Tentu Nabi dalam ini melo sing diutangi karena sebagai korban. Sebab itu kalau Nabi belum nyolati berarti Nabi mau mihak sing utang tapi mengabaikan sing diutangi atau yang ngutangi. Jika Nabi separuh, sahabat dekon nyolati, tapi Nabi sendiri gak mau. Nah itu terus ulama mengkiaskan, sebaiknya kalau ada koruptor, ada orang bunuh diri, itu saat sing apik kiyaine rasa nyolati, tapi santri nekon nyolati. Mergo nek nyolati kabeh mbok dianggap toleransi terhadap koruptor dan para orang yang bunuh diri. Tapi nek ora nyolati kabeh yo keliru piye wae wong Kalau ini ditanya ada kasus orang mati, kendar, macam-macam, jenengan nyolati atau orang? Isolati. Jenengan nyolati, kak, pokoknya ketua suku ora usah. Nah, itu sekitar dari kampung saya sekitar radius 17 kilo. Nah, itu ceritanya ya terus polemik, separuh kiai itu disolati, separuh. Memang Rasulullah itu punya, ya itu tadi semuanya itu umatnya. Kalau terlalu menghormati sisi saake korban pun diutangi. Seringnya juga utangnya utang lama. Ini utang apa? Lama. Itu tadi. Sepeda motor ra mendesak, sepeda motor. Bangun rumah ra mendesak, bangun rumah. Wong-wong cilik wae resepsi ndak dapat juta. Mesti diutangi wae ora tau ngentekno dhuwit 3 juta, diutangi dhek ning nggo resepsi. Entek 50 tukang dolen. Lha coba ya, misalnya ana wong melarat nang desa-desa melarat nabung entek 3 juta, diutang pernah balik pagi mau digo resepsi entek 10. Lha wong sing duwe dhuwit 3 juta wae ora tau nganggo, saking emane dhewe oleh golek angel. Bareng dinggo kok dinggo utang, nggo resep. Coba kayak gini kan nggak mungkin Rasulullah bilang, tentu si penghutang boleh mengutang nanti guna apa? Resepsi. Kecuali utangnya gue loro, ngangge kelahiran yang masih normal, tapi utang nanti guna apa? Nah ini kalau suwun, terus akhirnya hukum jadi loro. Itu masyhur. Makanya kemarin ada fatwa sebaiknya tokoh masyarakat tidak nyolati koruptor atau orang-orang yang maksiat. Maksudnya pun dan separuh hukum masih utuh. Kalau melihat dia Islam tetap harus di. Tapi ada kesalahan yang menjadi peringatan, harus separuh tidak. Ada nabi ngendikan apa? Sallu ala sahibikum. Lah engkau sendiri harus soda, aku tak mulai berjaya, tidak buka, bukan lagi tak mulai. Ketika Nabi jangkah beberapa jangkah itu, ada sahabat bilang, ya Rasulullah, hutangnya saya bayari. Hutangnya, Nabi kembali lagi mau mentok. Lagi-lagi ini bukti bahwa mayit masih bisa dikirimi. Jadi mayitnya jadi untuk resih dan resih pembayaran. Paham resih apa? Jadi kalau nak darani mayit ra iso dikirimi ngamal teman-teman, itu berarti mengingkar cerita-cerita hadis yang demikian. Tapi kalau nak niatno berlebihan, ya overdosis mau kaya obat. Kakean. Jadi wis cara kula sedengan Pak Tengah Jali. Kowe ora percaya dia mari pintu, tapi ngambak-ngambakno tiap. Ya tak pintu. Sedengan ya yang normal-normal saja sing nopo. Boleh kira-kira piyambak, karena ini polemik ini masalah aja itu besar sekali. Pokoknya sampean kudu yakin fatwa kula, pokoke ora alam dunya, alam nopo? Ya, baru setelah kiamat namanya alam. Dan semua hadis tentang amal gak manfaat itu terjadi ning akhir. Paham ya? No? Nah, akhirat itu mulainya sausih kiamat. Maka soal sampean aplikasi ini bias, pokoknya penting sampean apapun pilihan Anda, tanggung jawab ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Iki dawuh iki dawuh ora usah dawuh-dawuh, sampean nek dihisab. Kenapa kok meyakini ngono? Penting kita yakin gawe Pangeran wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nah istilah yang ini lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Eling-eling wa ma baina dzalik. Mun kula terusaken. Wa idza tusla alaihim ayatuna wa idza tusla nalikane den wasana alaihim ngatasé kabeh mukminin iki boro mukmin wal kafirin boro kafir. Apa ayatuna boro ayat kita menal Quran sing Quran. Bayinaten hale ayat sing jelas, wal dikhatin iki ayat sing jelas. Hal sing dawuh bayinat hal. Ora mung ngucap sapa ladina kafaru lil ladina amanu. Wong kafir komentare wong iman ajil fariqo ini. Utai dene kelompok loro nahnu yo kita wa antum lan sira kabeh kurun apik apane makoman apane derajate. Manzilan iki derajate wa maskanan lan panggonane sifat lan sifat. Mingkoma makoman wa bigemi min aqoma. Sebagian qiraat khairum maqaman, sebagian khairum muqaman. Ya khairum maqaman wa khairum muqaman. Kuasane lan luwe apik apane nabi, apane balane. Di maknane nabi iki sing nganggo maknane nabi. Nabi niku pane utawa pengikute. Bahwa te nabi mustamul kaum nggon jago mustamaul kaum nggon kumpule kaum ya tak itu ngomong-ngomongan sapa ngakeh iki sing nabi. Maknane ya anu nabi sing aran sapa ngakeh nahnu ya kita. Panaku namung kok ana sapa kita kaya apik mungkin sangi sira kabeh. Kala dawuh sapa wa ta'ala wa kam ahlakna. Kafiran wis akeh banget ahlakna rusak sangka kaum sedaya wong akeh min qarnin saking generasi ya umat iki umat minal umami sangi pira-pira umat al-madiyati kang wis liwat. Rum kang ute al-umam al-madiyah iku ahsanu apik apane asa tanpa butan omahe malang di dunyane wa matanan prabutan omahe. Yo soal luwih gaya iku ya tidak bisa menghadang azab. Wari yang nan pemandangannya ahsanu asa wariya. Emang dorong ngisi pemandangannya lapat dia menaruh yati sing ruya. Fakama ahlakna. Mongko kaya oleh ngrusak ingsun ing wong akeh iku iki menawa kufur wong akeh. Nuli iku ngrusak ingsun ha ula ing wong ora. Kul man kana fid dhalal, kul ngucap sira Muhammad, man kana fid dhalal. Man desapane wong kana ana sapa man fid dhalal ing dalem kesesatan, syarat nek man syarat. Jawabu kamu te jawab syarat iku dawuh fal yang dus. Mongko becik ndawakno to ngakehno di mana kobari lan manane kobar. Eyang mudar tegese dawakno to ngakehno lalu maring man sapa Ar-Rahman Allah sing Rahman lan lan dawakno tenan dunya ing dunya. Ya tadrijuhu tegese nglulu sapa Allah ing man. Wong sing ngakhiri Allah iku dalam ning dunya ya sejatine. Mulai dhisik sing mimpin dunya iki ya wong kafir. Lah niki peringatan kangge jenengan-jenengan sedanten. Jenengan kadang janggal. Jare wong nak mukmin dijajeni Allah iso mimpin dunya. Nyatane dunya kok dipimpin wong-wong sing ora pati mok. Nah, sampeyan carane memahami sepi wis dawuhe Pangeran wong sing sesat iku bakal diparingi rahmat Allah tak jembar. Jembar. Tapi nglulu, tapi napa? Nglulu. Fal yamdud lahur rahmanu napa? Mas. Tetep artine wong saleh mesti mimpin sak sampeyan aja bayarno wong saleh mesti dadi presiden, wong saleh ya boten ngoten. Wong saleh iso mimpin awake dhewe, iso mimpin kebenaran. Nah, tapi nek sampeyan carane mikir wong saleh, wong iman mesti mimpin terus saiki sing kuwasa Amerika kok gak mukmin, Belanda kok gak. Ini cara Allah nggih boten enten. Artinya cara Allah boten enten ngeten lho. Niki rumono tenan iki. Dawuhe sing aran sikap. Wong sing ora tau muka sapa utawa ora iman mbek muka sapa dikuwatekno suul khotimah. Mergo ngeten saiki logikane gampang ngeten. Saiki misale koruptor bajingan dunyane miliaran. Iku momo di muka sapakno iku mok tumpukan batang babi batang asu. Di dunya kok korupsi utawa kok dunya-dunya kok bajingan kok invasi negara lain misalnya niku padha karo. Lah saiki ana tumpukan batang babi sak gunung, ambek sego sak piring steril bebas penyakit. Umpama ke muka sapa milih endi? Milih sego sak piring tapi steril. Jadi nak kuwe rebutan dunya, mergo ora tau muka. Mulane ketika nek Pangeran, upama dunya itu tak anggap apik lan penting. Ini ketika Pangeran hadis suci. Wong kafir ora tak ikhlasno ngombe banyu sak segukan. Dukung dunya ora ora penting ben dintek. Jadi dunya la tajinu inda wa janaha ba'udatin. Umpama dunya iku ana nilainya iku masyaribal kafiru minha jar'atan wa. Mobil sak teguhan mboten napa? Jadi padha, mbono batang sapi wae kaya apa kok digo rebutan asu, kowe yo mbok bar. Memang terjadi Ali ngendikan ekstrim. Oh dunya iku kaya batang, adunya jifa, dunya napa? Sing seneng batang moa. Wah, Sayyidina Ali mboten kula niki jawab. Wah, akhirnya yo Sayyidina Ali masyhur ngendikan fakot tolak tu kitalatan dunya tak pegat peng. Tapi alhamdulillah generasi kalau Sayyidina Ali cerdas. Sayyidina Ali gak menangi bahkan gereh. Dari orang ulama Sayyidina Ali ora menangi bahkan gereh, bahkan den. Kita itu rebutan tapi bahkan gereh, bahkan. Jadi akhirnya orang asu, mergo. Akhirnya boten apa? Tapi nak tek asline ngoten, den tek asline dunya jifa wala ila ilal khilaf. Wasi teke sinten? Sayyidina. Tapi ya kula boten darani ngoten. Soale kula darani wae. Tak tunggu pangan sampean-sampean wis anggep gereh napa? Anggep ae napa? Gereh yo batak tapi halal napa? Ya tapi paling ndak sampean tahu lah. Terus biyen ora pati silau mbek la ya gurron nakata qallubul ladzi kafaru napa? Dan kowe gak silau ambek kekuasaane wong kafir ning. Mulai zaman Nabi dia tidak kuat. Nabi zaman Sugeng dia tidak menang, kerajaannya masih Roma. Hanya Romawi Palestina. Ketika Umar baru Palestina yang dicengkram Romawi tidak. Umar juga gak sukses-sukses amat karena pesannya Nabi kan buka Konstantinopel. Nyatanya Konstantinopel era Umar bahkan Salahuddin Al-Ayyubi gak bisa buka Konstantinopel. Era ini dibuka Muhammad Al-Fatih. Ini pun abad pinten namun sekitar abad 12 6 kan Turki dibuka napa Konstantin. Lah Muhammad Al-Fatih mazhab Hanafi, mulane saniki Turki mazhab Nur. Jadi itu artinya di zaman Nabi Sugeng ya ra kuwasa, Umar nggih boten kuwasa, masih tetap mayoritas diangkat. Kaya dawuh pangeran ngoten nggih tilka darul akhiratu nas'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Di dunia ora bakal situasi wong Islam teman-teman. Wong Islam bisa kaya napa? Lho nak berjuang wajib, tapi kowe nak berharap poso mboten mungkin. Nak berjuang wajib sampean, tapi nak poso mboten. Mulane dari guru-guru kula nang wong Islam itu elek. Artinya elek iki drengki ini, kiai nak di mobil mewah iki. Are duwe Innova kok sedeng wong. Kiai kok enak-enakan juga. Padahal Cina di truk di mobil Alphard itu ora ono sing ngrasani. Jadi sik pintere setan, nek ono kiai entuk nikmat wong semangat ngrasani. Tapi wong kafir tok nikmat. Ora ono sing napa? Ngrasani. Jadi sik pintere setan. Jadi kiai itu, gue nek semangat tuh atine apik kena opo nek ora tau ngrasani Cina kok ngrasani. Kiai saiki enak-enakan berjuang numpak mobil api-apian. Padahal sing luwih apik ketemu bilik. Ya ini Innova ada mobil mewah. Innova harganya 300 juta. Kino-kino yang suka-suka itu dolanane Ferrari ke 3 miliar. Iku di antarane, liyane tak gudang. Ya ini kijang terus gede-gede lah. Masya Allah. Nah, mulai kita ambil arah itu sendiri peradaban. Wah, berhenti usaha ya Allah. Kalau dibilang dari. Boleh sing syukur. Dan soal dia itu misalnya salah cara mendapatkan bahwa kita guru alam Allah. Kira apa melong. Sing jelas ojo ngene. Mane kula nate kata cerita niki ben sampean dadekno kearifan. Ada seorang rasani tokoh nasional, dia itu kiai tokoh nasional, dirasani elek-elek. Semua malah ning sing ngrasani iku. Sesuai kiai yang tidak ngrasani tak kuat karena dia lebih ilmunya lebih tinggi satu kelas. Ya lebih sufi. Jenengan nate ngrasani pendeta napa rabi Yahudi sesemangat ngrasani kiai niku. Mboten nate. Astagfirullah. Dia sadar, kenapa kita yang muslim nak ngrasani padha kiai ini semangat. Padahal ngrasani pendeta. Iku ciri utama wong soleh keblinger ngoten niku melan tenan hati-hati. Ane sebenarnya soleh dengan atus kula cangkem elek pas ngaji bare kuwi. Tak tutup. Mergo anggere jagongan iku ujung-ujunge. Ada wong alim-alim sing kelas-kelas tinggi nak jagungan seneng guyon. Tetep luwih aman timbang atas. Lho ngono iku sing ngopo suhu-suhu. Ya uga di guyon-guyon mari atas ati. Lah kasut malah jute atas. Utek nek elek. Lah dari kiai kok guyon terus mari ati atos dhewe Nabi wong tukang guyon atine atos. Ya aku enak, nak rasani gak terima atos, mate. Jadi kita ini satu kan, mana-mana ini. Ngrasani iki no sing treke akeh mobil mewah iso ngrasani kiai. Pinter, wol pinter. Yo kelompok malah. Kelompok apa? Tobat. Paham itu kenapa? Untuk ganjaran keliru. Drengki ati loro. Asal keliru kabeh. Kul man kana dolalati fal yamdud lahu rahmanu mas. Fal yamdud mongko ayamud lahu rahmanu mas di dunia tat hatta ila ra'u nalikane ningali sapa ngake lan perkara. Yo aduna kang den ancam sapa ngake. Wong-wong kafir ning donya enak, tapi pada akhirnya sok delok apa sing dadi ancaman mereka, imal azab ana kalane siksa. Kalkot iki dene terbunuh wal akhir lan ditawan, wa imma saat lan ana kalane kiamat. Al-mustamilah akan mengku ala jahannam ing atase. Ayat 10 nah mau mlebu sapa ngakeh. Jadi wong kafir nak ning donya enak, terus ngukur enake iku bukti benar. Ya jare wong kafir enak itu bukti benar. Buktine wong Islam jumlah iku sampe nek semua pun neraka. Dadi roe kok emben, sayange roe kok emben. Fataya lamun nama kok bakal ngerti sapa wong akeh kufar, man ing wong sedua kang uteman ku sarun luwe elek apane makanan panggonane. Lah sampe nek mlebu neraka lagi dekne roh, ternyata posisine dekne ambek wong Islam, apik wong Islam. Wong Islam ya diajari dendam ya. Jadi tapi cuman mawon teng akhir. Kalau disuruh ayat dendam. Jadi pangeran yo mengajari dendam, nopo. Tapi dendam teng napa? Wong Islam zaman melarat jadi pulau diguyu wong kafir. Direwangi sujud-sujud terjadi pulau. Disebut wa idza marru bihim ya taqawmatin wa idza qalabu ila ahlihim qalabu wa idza ra'awhum qalu inna haula ila dhallun wa ma ursilu alaihim. Nah, sebenarnya akhirat wali anu sing ngenyek-ngenyek rugen, ngenyek wong Islam sebenarnya ning neraka. Itu rugen tak dendame digolek. Disebut al yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang jadi sebenarnya kaya wong Islam sing marah-marah dikei kursi raja permadani, ditakok ning teras swarga. Kon delok wong-wong sing ngenyek ning neraka, sampe rokokan guyu-guyu. Kon swarga ono rokokan ora. Jarene nang swarga ora ono apa. Tapi nek sing seneng rokok dari keberatan. Jare gak iso bayangno ning swarga ora ono rokok to. Keberatan ya Gus, motor ora iso dinyang Gus. Nek gedene keberatan ning swarga ora ono apa. Misale ono kan yo ora apa-apa. Wong nyabu ono. Ning swarga wong-wong sing ra mau biarak ning dunya sampeyan nyabune ning swarga. Wa qamril lazzatil lisan. Nggih, tiyang-tiyang soleh gimana ngeflash santen. Lho nggih, dia anharum mima'in ghairi asin wa anharum min labadil lam taghayyar lam yataghayyar wa anharum min khamrin lazzatil lisan. Jadi pangeran eling-eling wong sing karo wong soleh rawani dina rawani selingkuh iki pangeran eling-eling. Sebenarnya iki babon gua apa aja. Mergo ning dunia gak oleh bebas seks diwales. Sampai kita cari ku rahman arah begini dulu. Ya wis ben soleh-soleh ora tau untuk gurine. Ayo ora roh. Jadi pangeran macam gambaran sebaliknya. Jadi kita dari nak roh bojone kuwi. Mergo pangeran besok wong soleh jarang untuk gurine. Wong soleh ora tau selingkuh, mlane juga ida. Tak hati-hati. Terus ora tau ngombe arak. Mlane sampeyan kan ngefly. Jadi sampeyan terus di klub ngefly. Jawabannya dengan keluarga sudah gitu. Lalu bener kanca kula, gak aku mau kanca mbek Kanjeng Nabi lagi yang sungkan. Sing biasa itu terus ngefly bareng ngopi bareng. Angen-angen yo ora bener e. Lalu kalau nanti ditanggleti tiang, Gus warga mbek gak sing dadi anak tak biar berusan perkara ini ya repot. Swarga kelas tinggi misalnya jenengan nomor kiai ini kan sungkan to. Napa malah awor napa? Ora usah awor mawon nak kangen sowan tapi aja usah awor. Mboten tak kenapa ngeplek, itu napa? Lho boten dalil kula jelas dadi wong swarga nggih ngombe arak, nggih ngikutine kata. Yang mergo niku wong saleh iku seloro tenan. Al jannatu sijnul mukmin wa jannatul ad-dunya napa sijnul mukmin wa jannatul. Kemudian juga hak dendam fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi sebenarnya wong Islam sing guyu wong kafir. Saya sampean sabar ae jadi bahan olo-olo. Wong saleh ana ora piye? Goblok sak belakang. Bos goblok apa? Jadul zaman dulu gitu. Dan semuanya padha Islam. Bener wong saleh ku mantau to. Isa isih masjid. Bar iku kok tak ngalor. Wah, berana tiga dene opo astagfirullah. Cara wong sing biasa maju kan maksudnya opo? Maksudnya bingung kan cara wong biasa modern kan. Padahal wong modern yo kacau. Misalnya ngenteni tahun baru prak-prak ning jalan jare wong saleh enak turu ning omah, tapi jare sing prak-prak jalan setahun pisan kok ditinggal. Kuwi sing bener sing. Sebetulnya sama logika itu kalau enggak sinkron, enggak ketemu ya memang wilayah milik apa ya. Di sini dari trompet juga bangga kan. Mulai tahun baru tahun pisan kok. Dari rugen enggak tuh apa. Dia ngenteni pas tepat 2 jam dengan jam 24 00. Maksudnya ku piye? Mana kan cara kita kan. Mbak sama tahu melo ya. Mana? Napa? Tapi jare sing mereka roh kita ya. Mana? Padha ya. Ngono jare cerdas. Artinya kalau janggal sama orang lain kan berarti sama-sama tidak cerdas. Berarti sebenarnya gue oleh yang gue falyo maladina amanu minal kufari nawa ya alal aroiki yang belum hal kufaru makanu. Malah lah sebagian ayat nyeritakno malah lucu meneh. Jadi kena dikon nyakrak wong kafir. Jadi di dunia itu boleh kita akrab sama orang kafir asal tidak harbi, asal apa? Tidak. Itu nanti setelah di akhirat, itu kamaran dikei jendela. Dikei napa? Bareng dikei jendela iku kon ndelok kancam sing ora mlebu napa? Swarga. Mbok kanca ngajak zina, mbok kanca ngajak sing maksiat-maksiat, mbok kanca ngajak kafir. Niku terus in nahu kanali korin. Yaqulu wa inna kalaminal musaddiq. Ya kanca kafir lah nak kok mau wae. Kita konsisten ikut mazhab Imam Syafi'i saja. Pokoke anggere sing ekstrem-ekstrem itu napa kafir. Iku dhisik kancaku. Ingkit tala turdi. Kowe meh wae nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal afama nu bimajikin illa mautatanal ula. Wa ma nahnu bimu'ad. Dadi kancane sing ning neraka dididingi. Untung aku kancanane kowe cek percaya kitab. Tak kowe lho sing marah-marahi aku ora percaya napa. Delok aku saiki ra kitab di swarga. Kowe ora percaya neraka, ora percaya swarga, ora percaya hari pembalasan saiki mlebu neraka disebut ing kita latur di. Mah wae pe nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal. Jadi sampeyan niku nang akhirat itu banyak dial. Mulane kula kadang wedi ini nang kecemplung nang piye ngono jendelane barang malah. Jadi cara kula malah resiko. Mulane jember kula susu swarga sing tengah. Wes ora sempat kaya wong kafir lah daripada resiko. Lah ning teras delok ngamal pas-pasan ae malah. Momen malah perkara. Ya tapi memang itu nas Quran, kamu harus percaya diberi hak dendam. Tapi itu sifatnya hak. Tidak kamu lakukan juga tidak apa. Tinggal wong swarga Allah. Al alal aro iki nopo? Ya. Resiko. Ora kula amal pas-pasan nopo. Itu napa ya Rasulullah dolanane rokok ewani. Lah ngoten-ngoten kan ngomong dijamin to kene. Lawan kan nopo? Resiko dolanan ora iso balik ora dalan. Perkara tok nopo. Ini swarga kan. Di pangeran oleh ngenyek wong saleh entek ngamuk, ngerti wong saleh wedi kudu wedi wayo. Ngakoni barang kalane wedi piye wong saleh kareng. Wayo rawani zina. Kawan, akhire koncane kanca. Ane kabeh wong saleh seneng silaturahmi. Tapi ya selingkuh rawani, demenan rawani, wayah gawani, korbane napa? Kanca iki wong ngalor ngidul mata lalu ngantuk mulai turu. Ini wong saleh iki mulane silaturahim ibadah maksudnya iku pelampiasane para wong napa? Saleh. Ya iku tak hiburan iki. Lah apa ya? Wong dolan kan enak, demenan damai, ketelan nih minum lali masalahe, lali kepengen lalekno utang napa? Saleh ora diutang. Wis ra iso nyaur, wedi dosa, tertekan. Nah, ora saleh kan tenang. Enak wong ora saleh enak, diutang ora tertekan, ora wedi. Wong saleh ora iso nyaur, astagfirullah. Nah, anjing sepuro yang merasa tuh, nyaur ora di dhuwit tenang. Maksudnya kan susah dobel-dobel. Akhirnya ora hukum diri, sakit wong saleh sakit. Nah, mulane walete napa? Swarga. Walete napa? Swarga. Kalau di kantor Madura itu wayang cerita. Kulo riyen dibayangno kalau poligami itu punya istri tua sama istri muda. Tak kira itu kalau bosen sama yang tua ke yang muda, kalau yang muda bosen ke yang tua. Ternyata malah tidur di kantor NU. Dan kantor NU kadang di masjid. Lah kenapa? Sama marah. Jadi poligami itu akhirnya kantor NU gitu. Dan teras masjid. Jadi ya bayangno kan happy, bosen sing tuwa. Jebule dua-duanya bosen dik ngusir kan. Wong saleh loro. Nah, nek pangeran niku eling-eling larane saleh eling. Yo akhire widadari jarene wong sing muni 10. Kabare piro? Keyakinane wong itu 100 men. Piro? Piro? Itu loro. Mustafa ora jumlah. Itu loro. Pokoke wae. Ya cara kula ya hati-hati ya. Ben wong pangeran gawe gampang wae. Tapi wong jarene sing paling ayu ya bojone ning dosa. Ndak tenan. Musuhe dhisik. Nah, jare kanca kula, wah bojoku nek ayu malah repot. Aku ora roh. Bisa elek kok iki ayu malah ora roh ning ndi. Mboten ngoten, nggih tak ekstrem itu. Nan kula bidadari nggih. Ya ayu ya jumlahe ya ono, tapi sampean rasa berlebihan terus panggung putih kena sum-sum malah ora mentolo. Ya pokoke ana hadis ngono iku gambar wonge sempurna. Ora mau gambar ngono kan luwih bayangno. Balunge sum-sume ketok kaya saking berarti keng ngloni kaca. Ya maksudnya Nabi ora ngono, pokoke luwih ayu timbang bojomu. Iku sesuai donga pakai mati wa jabjan khairan. Ngono ae iku mesti iku implementasi sangka dunya, sangka donga istri yang lebih baik. Ora kabeh ngono nganti sing ekstrem. Ya maksudnya Nabi ora ngono iku, maksudnya mosok sumsume kena didelok. Paru-paruan. Mun wates. Jadi jenengan wong kafir lagi roh man huwa syarrum makana wa ataqu nabo awanan iki sira wa ataqu lan lemah apane wa ataqu lan luwe lemah atau luwe tikel-tikel terserah maknane man syar wa ataqu lan luwe lemah apane jintang pasukane awanan sing pira-pira pasukane to balane aku menawa iku kufar amil mukminuna utawa mukmin wa jintum te balane wong kafir iku asayatin pira-pira setan wa jintum te balane para kufar iku asayatin pira-pira setan wa jintul mukminin te balane pira-pira mukmin iku al-ma'la alaihim al-malaikah iku para malaikat. Wa itu lan nambahi sapa Allah alladzina tadu ing wong hidayah iman bisa ing petunjuk. Wong sing iman mesti hidayate tambah terus. Lan perkara yang dilurang turun apa ma'ani ing atase mukminin utawa wong iman final ayat ing jero ayat. Wal baqiyatus sholihat. Wal baqiyatu pira ngamal sing abadi as-sholihat kang saleh-saleh. Ya te al-baqiyatus sholihat apa aku pira-pira ketaatan tetep foto ati sholihat kedhi wong sing lakoni doa. Amal-amal sing saleh iku abadi, khairun luwe apik inda rabbika mungguhe pengiran sira apane sawab dan ganjarane wa khairan lan luwe apik apane maros dan dadi nggon mulih wa khairun lan luwe apik apane maros dan dadi nggon mulih. Dadi ngamal saleh kaya kowe sedekah kowe zakat iku ngamal sing dadi nggon apik nak nggo mulih sampeyan teng akhir. Iki ruwono iki. Niki ben sampean lomo, warai ijazah lomo. Sampean nganggo istilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula niku nafas boros iki dari bojo kula. Gus kok jenengan boros. Ya ora, aku nak nyimpen duit akeh-akeh malah boros. Tapi lah sia-sia ora gunane. Nah, sering tak sedekahno malah ngirit. Lah piye, nek tak tabungno, wis apa? Jadi kalau bahasa resmine Kanjeng Nabi ngeten iki ora tenan. Suatu saat Sayyidah Aisyah itu punya daging. Nah, makanan yang disenangi Nabi itu daging, karena beliau orang Arab. Setelah Nabi tanya, ya Aisyah, apa dagingnya masih? Dagingnya no? Itu jawabannya Aisyah, dagingnya habis ya Rasulullah, karena sudah saya kasihkan tetangga. Terus jawab Nabi, kamu salah Aisyah. Yang kamu kasihkan itu yang masih. Yang kamu kasihkan itu yang. Terus Nabi jawab, wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita wa labista fa ablaita wa tasaddaqta fa abqaita. Kula niku hafal hadis. Dunyamu mau telu sing mbok pangan mesti dadine sae. Klambi sing mbok nggo ya mesti dadi rusak. Sing mbok sedekahno terus dadi apa? Mare wonten ulama ini saking kepingine nabung. Bupati Adil Udon, Adil, ya nak ulama ono hamam permandian umum. Coba sendiri sarungan supaya ngono dhewe bawa pas nopo. Ini pas Adil ini ono fakir miskin di mana? Nah, wong Arab klambine telu, klambine nopo? Wong Arab nak pakaian jero tengah. Ya wong Arab ilang celananan sarungan bariku sik nopo. Walhasil padha mek murite. Ya semruhen iku kaya wong melarat iki. Dari muridnya kurang ajar. Bang, kok nak beratus tak kenging mungkin kan aduh. Ngomongin ngono kok jero jeding, ngomongin kok jero nopo? Kamar mandi. Terus ketika mbok jenengan mengke mawon tak sakwise keluar saking no kamar mandi ning desa kok. Wis pokoke enak sik kok tak terangno. Bareng bar digakno metu. Ditakoki lho muridé, "Mbah, kenapa jenengan ndak nunggu keluar berbaju rapi baru nopo?" Wailak ya, cara wong kene jantuk pakem wailak wailak cara lalu tekem cangkem. Sing roh rubayati sapa? Iso aku baratus ora kepengin sudah. Sangking soleh iso aku baratus ora kepengin. Mau kepengin, mau apa? Wong soleh-soleh dhisik. Mergo dianggap mempercepat tabungan dadi sing mbok kekno wong sing aqoita. Tapi syaratnya kowe kudu egois. Syaratnya ikhlas kudu egois. Mulane ikhlas itu penting, tapi sakjane kudu ikhlas kudu gampang, kudu egois. Tak warai carane ikhlas. Kudu egois. Kados kula ngaten iki. Saya keluar dari rumah itu jam 5 pagi. Kalau ngaji ke Jogja itu keluar dari rumah jam 4, masuk Jogja itu jam 3. Itu berapa jam saya perjalanan? Saya harus egois. Nah aku mikir ngamal ning rukin mulang sofa rugi ya. Gusti kula ngamal nggo kepentingan kula piyam man amila sholihan salihah. Sebetulnya egois tapi egois yang syariah. Jadi misalnya kayak ngekei wong larat 10.000. Kowe nak nganggep ngekei wong larat kuwi iso undat-undat. Mergo kowe nganggep wong larat itu untuk duit. Tapi kan kowe nganggep ini uang saya sendiri yang akan saya panen di akhirat. Berarti uang itu tidak ada hubungannya dengan si melarat tadi, tapi dengan saya. Kowe yo ora undat-undat, yo gampang ikhlas karena kowe nggo kepentingan diri sendiri. Orang itu kan mudah ikhlas kalau untuk kepentingan diri. Itu hebatnya Quran. Jadi meskipun nyuruh ikhlas, tapi orang disuruh pakai logikanya sendiri. Disebut man amila sholihan fali nafsi. Kowe ngamal soleh ora kanggo wong liya, tapi kanggo awakmu dhewe. Sehingga kita akan mudah ikhlas. Nah, kadang-kadang dilatih ke sedekah mbek wong sing ora seneng. Ben dilatih kowe suwe-suwe napa? Kadang-kadang nggo dilatih. Nah, kados kula ngaten niku kangelan kaya apa mboten nate nyesal karena saya demi diri saya sendiri. Jadi kita warai carane ikhlas. Jadi misalnya ngekeki bojo. Dikeki bojo sedekah ben bojo maaf, bojo ngekeki dhuwit 50.000 iki blonjo rong dino. Kowe sebagai wong lanang ku gugur kewajiban nek wis ngamal 50. Jadi gua awakmu dhewe bebasno hisab sebagai kowe wong lanang arijalu qawamuna. Tapi nek kowe demi bojo mesti gampang kecewa. Kok bojo sik merenggut, bengine ora dikai rumah. Tapi nek kowe egois gugur kewajibanem dhewe selesai. Jadi kados kula mulang kangelan nggih ngoten iki. Gus, kajane napa jenengan kok istiqomah mulang, kemudi-budi istiqomah mulang. Misalnya kalau buatan mriki nggih mulang teng dalem. Dia karena man amila sholihan falinafsi wa man asaa fa'alaiha. Jadi sebenarnya ikhlas itu bisa dilatih bil ilmi. Jadi misalnya sama sedekah ning masjid 150 juta. Kok akeh? Akeh apaan nih? Mau akhirat selawat-selawat tabungan lagi nopo? Kemudian aku sedekah misalnya 10.000. Mau swarga ku gendeng tok iki tok. Nek nganti swarga aku mau kenteng di. Kan saya ketahuan untuk gendeng. Kalau tak gawe. Jadi logika ana dhewe, napa? Iku sebenarnya ditulis pangeran, saya ketemu gendeng sitok, swarga ya napa? Tidak sitok. Nah itu jadi Nabi itu kalau bahasakan luar biasa disebut al-baqiyatus. Kamu salah Aisyah, yang kamu kasihkan itu yang mang. Ya tentu kita tetap rasional ya, artinya harus sampai terus gue ngomong nanti gue dhewe melarat gentenan dikek itu ya jenenge gak rasional. Ya tidak rasional, artinya kan Nabi sendiri melarang. Pokoknya maksimal sedekah itu sepertiga, ini saya peringatkan. Maksimal gitu, sepertiga dari aset. Jadi misalnya Rukin di 1 miliar, ini masih orang arah. Ini itu maksimal 250. Liane itu gue keluar, itu idealnya karena Nabi dulu fatwanya ketika ada sahabat pelomo diberikan semua dari Rasulullah jangan separuh ya Rasulullah napa? Sepertiga saja napa? Memang ini di bab wasiat, tapi rata-rata ulama mengiatkan sebaiknya idealnya itu minta sepertiga. Kalau ini sama saudara kan masih 0, sekian sama ada sampean kan enggak. 0,4% mboten enak. Ora 0, pilih kan wong gawe Indonesia ku barter. Kalau kayak buah atau wong resepsi buah 50.000 untuk berkat nilainya 32.000 berarti buah kan mau 18.000 marung halus ngono ae to. Mana aku anggere wong buah nek akeh gremeng iku marung halus ya sudah kok marung halus iki. Lha iya to bar buah kan untuk berkat. Misalnya 50.000 berkate senilai 35 kan susuk. 18. Padahal mau kono ngombe teh mangan ra barbar. Ya pokoknya acara ngoten niku ora yo rada marung halus ngoten mawon. Lah silaturahim kok padha, misale kula dolan ning Pasuruan, misale dolan ning Bandung. Misale kafe Rembang apa brand kok ono kafe apa kan dibarter halus tuh. Iku rong pati ditung to nek selisih iku cek. Sedekah tenan yo ning cah yatim niku, kan gantuk balesan. Mane pertama Nabi nak muji ana wa kafil yatim ka hadeni fil jannah. Aku wis sing ngrumat yatim ka hadeni. Kena ngamal dek wong sing setara kan serengane untuk ini. Padahal wala tamnun tak. Ya tapi wis lakoni fatwa ngene iki ya lakoni. Mok nggo iling-ilingan ilmu, nggo iling-ilingan apa? Iwata sadaqta fa'abqaita. Jika kowe ketika sedekah gak tahu perasa itu hilang, ya yang abadi ya. Ya itu. Mulane kula nak nglatih santri-santri kula sing ngamal nang kula, kowe jogeman ngrasa ngamal be aku. Aku lah kadang ngecewakno, kowe ngrasa ngamal lebih awakmu. Ya nanti ya kok panen. Kita ngeling-eling. Jadi sedekah itu untuk diri sendiri. Man amila sholihan. Itu ada seorang peneliti Quran itu kagum sekali. Betapa Quran itu menyuruh ikhlas, tapi masih batas rasional. Yaitu orang disuruh ikhlas, tapi disuruh demi dirinya. Kan tentu lebih ikhlas kita, karena kita ngekei fakir miskin, misalnya ngekei cah yatim 200.000. Nah, aku ngerasa ngekei nguntungno cah yatim kan, wah, 200.000 tak kena cah. Tapi nak mbok hitung, nabung. Anggap aja itu sekretaris bank, bank akhirat, bank apa? Ya kan, ya kan, kamu kan normal saja, nganggap uang itu masih, kan toh? Tapi meyakini masih itu binas di Quran disebut al-baqiyatus sholihah. Di dalam bahasa Nabi, fa'al qaita. Ketika kamu sedekahkan berarti kamu abadi. Paham ibu hebatnya Rasulullah. Jadi kalau bahasakan itu simpel wa tasaddaqta fa qaita. Dalam bahasa Quran disebut wal baqiyatus sholihah. Paham ibu? Ya tapi ini wow sing rasional, ya maksimal 3%. Untuk apa sithik wae geger bojo kemudian pirang-pirang. Nah kula medhit mboten watak khusus wedi bojo ya apik nek pancen dunyane sing wedok, malah kira sedekah nyolong sing wong ora melok duwe kok ora. Dunyane sing wedok, atete sing wedok terus sedekah ora. Nah kula harus sedekah santri sing melok mertuane. Cung nak ora bisa ngeki aku cung petok ambune kok semi nyolong wis omong. Aku paling seneng nek santri lanang gak nyolong mertua terus mergawe iku yang paling banter harame haram juga, tapi gak nyolong. Wong semelok niku rondo. Nah, yen misale sing lanang ben jago kiai ini, wong tau kiai ini. Sing lanang numpang sing wedok, jaga toko. Ya duit tolongan. Wong cara dikonfirmasi sing wedok boleh kelas bo. Wis mane, dadi kiai barang istighfar kudu sing akeh, sing sedekah kono yo mbok kadang. Nah, kula nu selawat kiai anak kiai roh. Menawa kula riyen bapak ana santrine melok wong melok mertuane ngger ngatur bapak. Nak urung mendesak sedekah gak usah yo mbok kowe dhewe ning kedame bojo. Bareng diceritani kalau malah dikon kiai. Cerita. Awale kula niku pengalaman kula niku yo kiai yo anake kiai dadi pengalaman ngelola santri pengalaman. Paling enak diceritani wong lanang jenis mergawe sing plepak-plepuk. Masih rodok-rodok mbok piye tapi kan wis wae dhewe gak colongan. Paling banter nyerempete subat to nggih. Subat iki kena diistighfari nak colongan ku ampun berat to. Sampeyan ora tersinggung manene yo. Lah misale ki dadi mantu dipatrai toko, maksude mertua mak ben sugih mbek bojone. Lah kuwi di pondok, di kiai, di pondok kadang loyal to nggih. Gak ono sing disawang tetep dhuwit niku to. Tapi sadar nak pamit ra o. Lek solusine nopo? Akhirnya, lah hukumnya nyolong ya. Ya hukumnya nyolong biar orang Jawa hukumnya nyolong diupuk. Oh Jawa itu nak barang apik sebutannya ra nyolong tapi kok ora nyolong diupuk. Wong Jawa itu pintar jadi nyolong nak legal jare nopo? Ora nyolong jupuk. Padahal nak rene nyolong jupuk sing ora wae iku jenenge nyolong. Tapi wong Jawa itu menghindari bahasa nyolong. Jadi kalau wong lanang jupuk wae sing wedok jenenge gak nyolong napa? Ya mbok cara hukum ya nyolong ini. Serasa sira-sira nas wong tobat ngono. Mate kuwasa ora ana apane marot dan apane gon galine. Mate se perkara itu kan sing gon bali apa iki maring mak wayu jauh lan sing bali apa. Mate nek ngamal saleh iku ngamal sing ndadekno tempat sing layak untuk kembali. Jadi kamane kita sedekah nak ngamal saleh iku ndadekno sarana kowe coba nak balik ning Allah Subhanahu wa taala wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairum amal. Istilah amal kafir berbeda nek biro sang amal wong kafir. Wal khairiyatu ta istilah apik guna ing dalam kene di muka barati qaulihim ing dalam perbandingan omongane wong kafir ayil fariqaini khairum maqaman. Utawi intine kelompok loro sing luwih apik posisine. Walau